Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam yang begitu indah, malam pula yang begitu damai. Semoga kita semua damai selalu, bahagia selalu, tenteram selalu, akan banyak rezeki pun, panjang yuswani pun, dan juga akan bahagia keluarga pun, dan juga tidak ketinggalan pula akan cepat lunas utang itu. Ngertekan gemutang oleh itu seru ngetarani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjal, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adadama fi ilmika sholatan daimatan bidawamin mulkika amma ba'du. Qad qala Allahu ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa dzkuru nikmatallahi 'alaikum idz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabba ayyub satalahu fi rizqihi wa yumsa'alahu fi asarihi fayasil rahim. Syahadatal kurama masyayikhinal aizah, ujuk katur pepunden kita baik para alim dan para ulama, khususipun panjenenganipun Bapak Kiai Suyuti, panjenenganipun Bapak Kiai Ma'arif, panjenenganipun Bapak Kiai Habib Al-Had, panjenenganipun Bapak Kiai Mustaghfir, panjenenganipun Bapak Kiai Awil, angel-angel asmane iki. Panjenenganipun Bapak Kiai Haji Komareng. Lha sing paling penak ki Saipul. Iya. Sedanten pepunden kita ingkang dalu punika alhamdulillah sama rawuh. Muga-muga kita sami pikantuk barokah itu. Sehingga gesang wonten ing alam dunya punika pikantuk katentreman, selamat dunya lan akhirat itu. Baik juga pangemban pangbadipun Projo, satriyanipun negari. Alhamdulillah pula niku khususipun Forkom Pincam Kecamatan Mungkit dan wabil khusus niki beliau Kamas Kapolsek. Niki nem niki kula menehi Kamas. Nek jenengan ibu-ibu kali kula aja muni Pak lho, kula yo nom Dik Yai. Mbak Dik tak tendang semua. Kamas Kapolsek hadir bersama anggota. Ingkang estunipun ugi Bapak Kepala Desa, Bapak Carik, segenap anggota BPD dan juga para limas kasus RT RW, sahabat bangser walaupun bangsernya mboten seragam. Konco-konco. Bagus. Estu ingkang tansah kita hormati. Sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing Kukuban Jetak 1 ngoten nggih. Jetak niku dusun apa desa? Dusun. Nek desanipun
Oh mungkin injis mungkai yang mana sesepuh bini sepuh siang malam senantiasa memohon meminta kepada Allah Sang Pencipta agar semoga anak cucu kita semua khususipun ingkang somo rawuh umum wonten ing jejak mungkin Allah menakdirkan untuk menjadi anak cucu zuriat yang solih dan solihah. Karena apa? Besar harapan orang tua, orang tiru, orang tua. Ini adalah sangat-sangat menginginkan agar anak cucu kita semua menjadi anak cucu yang solih dan solihah. Ini nama bodoh. Estu niku besar sekali harapan. Hingga wong Jawa riyen niku cok ngendika ngeten ya ora muga-muga direwangi nyambut gawe mangkat esuk Bali sore mangkat sore Bali wah kowe cekin nang kowe keteran nginep niku rezeki dikumpulke nggih kadang neko kathah sithik niku arep nggo tinggalan anak nggih mboten. Mula muga-muga mandi dungane tiyang rumiyin do duwe anak anik anung putra mursid anandita tegese anak sing bisa mikul dhuwur mendem jero bisa bekti marang wong tuwa sakloron migunani tumrapi bangsa negara lan agama amin Allahumma. Tapi juga kita mengingat zaman yang semakin modern teknologi niku sakniki wah Masya Allah semakin menggila nggih mboten. Ini pengajian mawon niku yang hadir youtuber niku wis ngeri HP pating cuantel. Karangan dia ini kayak spiral tadi. Oh apa? Oh viral. Beda apa Bu? Spiral karo viral beda apa? Ana spiral apa to? Alah tak tedang niku. Ora sing dipasang nang ndi jare. Nang kene, nang kene. Kan irung. Niki estu zaman yang semakin modern niku putra wayah awake dhewe niku wah masyaallah. Lare-laresan niku masyaallah. Ning jane nggih nuwun sewu mboten mung lare. Nggih piantun menungso nggih mboten. Zaman saniki niku gedhe cilik tuwa enom lanang wedok sugih pangkat cacat melarat Joko Dudo perawan rondo niki bendina niku sore sing gawe dolanan mung HP nggih napa mboten nggih monggo mudah-mudahan dengan HP tersebut niki khususnya panjenengan semua bisa mengontrol dengan putra-putri panjenengan. Ngoten nggih. Gunakan HP tersebut untuk perkara-perkara yang bermaslahat. Ngene mboten? Yang bermanfaat. Kandhani aja nganti dodolanan HP malah gawe judi online. Ngeslot. Niku ki tenan. Niku ki larangan agama ya larangan negara. Iku mun asal ora ana wong sugih mergo judi dadi kere pirang nggih mboten nonton wong sukses saka judi niku mboten nonton dadi bangkrut ya pirang judi niku sing sugih niku mung bandare mawon sing daerah kono-kono hati-hati nggih mboten bahkan luar negeri ya mau jare ono nang Thailand. Niki dhewe iki ngguwangi duit Indonesia dibuang ke luar negeri. Gini mboten? Sementara tetangga kita, saudara kita yang bekerja di luar negeri, gini mboten? Niku menginginkan agar uang-uang luar negeri masuk ke Indonesia, devisa negara. Aku sing nang negara Indonesia malah ngguwangi duit maring luar negeri lewat judi online.
Tobat nggih Bu nggih. Temenan. Ora ana wis yakin ora ana wong sugih mergo judi. Dadi melarat pirang-pirang. Ora ana meneh wong gletake wedang ora tawak iku ora ana. Malah tengar-tenger loro sanggale tok-tok. Wis ora karo-karuan banget. Wis ngono lah. Wis kadung kok ya. Atuh ora tawake aja untaluh ora luweh. Ora ono. Anteni kok ya tenan. Malah ndekem mundur ana wae. Wedang warna loro tutupe warna loro selen. Iki lho tutupe iki. Cici ini. Eli. Ora ono maneh. Perkara sing kon padha ki ora ono. Kek tutupe teng wis selen. Ora ono. Wis ora magurus. Judi niku Bu, jawabane mung napa? Jajal dijawab. Judi. Magnet. Semoga-moga awak dhewe dadi wong sing iso ngindari, nggih Bu nggih. Nah iki mumpung kelingan tak terus kisah ndamelah ndak lali. Dulu Bu. Dulu itu banyak orang yang bahagia, keluarga yang bahagia. Gini mboten? Dulu banyak keluarga yang sejahtera, yang damai, walau ekonominya itu pas. Gini mboten? Soalnya itu akeh keluarga berantakan gara-gara kowe ini tenan. Kalau kula niku gajal, kemutan mbok niku kula niku nalika bapak kula kisah juk wangsul ngaten niku ta Bu. Niku mbok niku wah wis jangkle toto tenanan kok. Wis cukuke wedan, jangan siapake. Utawa sego centongake, gletake nang ngarepe, kon dahar tunggoni. Niku bojo jaman biyen. Wong wadon jaman biyen. Sakniki blas. Sing lanang bali nyambut gawe nyekek luweh ora luweh. Mbadhok luweh ora luweh. Malah ana sing ditinggal titokan. Ana ora Bu? Sing tukang titokan ana ora? Wonge ya teko. Loro. Wedok nang panggung. Lah. Menungsane jebul nang pinggire kiai. Urip meneh. Ya Allah. Wis ora karo-karuan muni kok. Ayo padha ketuane. Ora. Leo. Ora karo-karuan. Mula-mula cok ngomong ana wong wedok jaman saiki kok gelem njukuke sego jangan sing lanang kon dahar tunggone bendina ki ora menungso. Widodari. Aku banget kok. Bohong. Lah nek niku ngoten belum seberapa. Nggih mboten? Tapi yang paling mengerikan iki lho, iki kudu dimirengake, guys. Mosok wong wedok wis duwe bojo lho. Bojone nyambut gawe bengi aku statusnya malam ini aku sendiri guys Lah kode perselingkuhan lho. Akhirnya kaduse komen tak patiri po. Erwin yo melu-melu. Aman ora? Ya ini ya komen kok, Sherlock. Ngawur wae. Yo enggak cah soleh. Tenan ra. Ayo nek aman ya kepiye meneh. Inilah manusia. Maka mudah-mudahan tentang HP sagedipun gunakaken sing sae nggih nggih. Oke, sesepuh ini sepuh yang tansah kita muliakan dan juga panitia penyelenggara. Nah, niki pengajian dalam rangka napa to Bu? Oh, halal bihalal dan pembukaan pengajian malam Kamis Al-Istiqamah Desa Ongkej. Yang mana segenap panitia malam hari ini tentu sudah didukung penuh sepenuh-penuhnya oleh masyarakat Jepak 1. Semoga
amal baiknya ini diterima Allah Subhanahu wa taala. Telah memberikan fasilitas untuk pengajian nggih Bu nggih. Wis jereng karpet, wis ada selonjor. Lah sikile gek mongko ora nganggo kaos kaki. Ungkake jeplok-jeplok. Ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Terima kasih atas penjeplokannya. Itu dengan happy ya, setelah happy ya. Dengan iringan doa jazakumullah ahsanal jazaan katsira. Amin Allahumma. Bapak Ibu yang dirahmati Allah jamaah, malam hari ini kula ki ternyata teng panggung kok mboten piyambakan Bu. Iki kali kanca-kanca qasidah modern saking Serumbung niki lho Aziwa. Dan juga menghadirkan 2 bidadari niki saking kayangan Dandang Manguri. Kan ya balane durga. Niki istimewa nesu niki suwantene buah. Juara 1. Ada 2 ekor artis. 2 biji. Udah buah. Ada 2 artis yang mana istimewa ini juara 1 lomba lari dari kenyataan hidup. Kejar Pak Kiai marah. Pokoknya jajak orang lepek kaki wong. Dan juga orang dan juga kowe langsung ngomong. Salah caranya. Wah pilih kok rondo. Meneng dobleh ora senengane mung arep nggodho wong ora cah saleh kok. HP-ne kok ora kena dibuka-buka. Ora. Ini matur nuwun nggih para Mbak Hajah nggih. Niki alhamdulillah berkait jenengan sampun hajah. Ning hajah duduk. Deprok. Sarung kok ya hajah duduk. Didukung pula rekan kita dari kru audio sound system dan para zikir. Ngoten nggih. Niki amit sewu bagi para nabi netizen nggih Bu nggih. Nek komen yo sing ati-ati lah. Sadar saya sendiri niku nuwun sewu Bu. Kula niku jane nek ken ngaji pun payah. Wong kula niki mboten bangsa ngalim meneh kok ulama niku babar jelas. Cara ngalim niku mungkin malah ngalimpekake. Apa meneh kok kiai niku cara kiai mung kiai karo kiyu-kiyu. Maka malam hari ini wis pokoke dedongengan nggih Bu nggih. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, oke berbicara tentang halal bihalal langsung boten jelas. Wong ngomong niku nek mboten dipasti kali temane cok jelas. Kalau kita berbicara tentang halal bihalal ini memang satu-satunya budaya yang sudah berkembang pesat di negara kita, Kesatuan Indonesia. Ini ngomong Indonesia lho bojo lalu. Tenang. Mula budaya negara kita Indonesia ini satu-satunya budaya yang bisa membuat manusia ini berkumpul, tertawa bersama, ya toh? Dan juga bercanda bersama. Wes pokoke seneng lah Indonesia itu. Muga-muga kita senantiasa memohon kepada Allah agar negara kita Indonesia ya Allah tetap diberikan kedamaian, tentram, bahagia. Allahumma tenang di kuatah negara sing ora kenal karo halal bihalal kathah. Israel iki babar blas ora kenal. Mulane mung perang. Temen Palestina ya ora patek, Iran apa meneh kae sing dipimpil Donald Bebek ya blas. Anan mung arep perang ngerahi kancane to. Temenan. Betul. Alhamdulillah awak dhewe niku urip nang Indonesia. Maka Allah yarham Simbah Ki Hasyim Asy'ari dulu pernah ngendikake hubbul waton minal iman, cinte tanah air kita
itu sebagian dari iman kita. Ya teh, oke teh, ya Bu ya. Jadi cinta daripada tanah air kita, cinta tanah air itu sebagian daripada iman kita, sebagian dari iman kita, iman kepada Rabbnya. Alhamdulillah. Mula deling-eling wong Indonesia ya kudu seneng karo negarane Indonesia. Ngene mboten? Khususnya wong Jawa Tengah ya kudu seneng karo wong Jawa. Niki temenan, apalagi mungkin Magelang mungkin ya kudu seneng karo kabupatene kecamatan. Niku tenan. Akhir-akhir ini kadang ngono lho. Wong urip nang alam dunya, urip nang Indonesia ora patek seneng karo negara. Iki yo maksude pripun kajar? Gini mboten? Urip nang Indonesia ora seneng karo pemimpin. Yo bila mana pemimpin kita itu memang salah, yuk bersama-sama minimal awak dhewe iki ndongaake. Nggih mboten? Kula ditungake tenan Bu. Ya Allah, sareng kok. Mudah-mudahan pemimpin-pemimpin kita khususnya negara Indonesia dari tingkat RT sampai presiden, tetapkan mereka ya Rob untuk menjadi pemimpin arsalah ambiya zawil fatonah bisidqi wa tablighi wal amanah. Allahumma tenan. Karena apa? Nek pemimpinnya gue temenan amanah, sidik amanah tabligh fatonah, maka negara akan semakin jaya. Allahumma. Nek pemimpinnya wis do ngapusi ra karu-karuan yo ngeri gitu nggih. Ngeri lho. Kadang kula niku nek ndelokke negara liya nggih cok iri. Nggih napa mboten? Iri niku kalau kita berbicara negara liya lho nggih. Mboten teges kita niku mengkritik pejabat enggak, tapi irilah. Ngoten lho. Kaya winginane niku lak wonten musim nuwun sewu perang to Bu. Iran niku wah sebulane kok rodalnya ya istimewa. Jet saka Iran niku jet ngeten niku diarahke ten Israel. Ngoten lah niku Israel. Niku kan ceritane nek delok peta niku lak mlumpat 3 negara napa kali negara kan. Niku iso titis niku. Pecet mboten ning puluhan lho niku lho atusan lho. Pecet jeleng ngono. Ya ora setan goblok. Maget-maget aku. Tak tegak sian. Tak santet. Wong iki nadoh kok jeblok ku lho. Lah ku ora pas kuwi. Kuwi jeblok nang dhuwur kuwi. Wong wah. Wah. Ora lucu lah, ora lucu. Ah nang ngene iki ora lucu, nek ora lucu. Ora lucu ya, Dik. Kok coba. Iya teh, tante. Ora lucu. Mbah tenangan. Wong saka Iran tekan Israel kok gawe resok tengah kok jeblok lho. Niku ler kan Israel tepat. Langsung lah nggon dhewe niku kadang-kadang cok ora pas nggih. Contoh kaya bantuan BLT. Lah toh niku lak mau nglumpat RT kok iso meleset. Tiang tenan. Ora tepat sasaran jenengan. Sing donge nampa malah ora nampa. Sing donge ora nampa malah nampa. Kepiye teki? Wis kelira-keliru lah anane. Muga-muga niki lah berita-berita sing ora pas. Muga-muga Allah ki nglurusake. Allahumma. Kula nek ndelok berita saniki nggih mumet e. Temenan adanya MBG. Bendina do nyembelih sapi barang niku 9.000 sapi setiap hari iki yo MBG ngendi wae yo yo. Ning pancen do nyembelih sapi ning Royco maksudnya ngono. Royco. Maaf Jenderal. Pak Presiden. Sing disembelih Royco. Ora sapi. Royco nyen nggih. Menan kok anak kula urung tau oleh wak sapi ya. Royco pancen iya. Ning kan gambar sapi ya bener nek ora ngapusi. Pun ora mang rembuk. Oke.
tekan kono iki kepiye to iki? Kacau. Bapak Ibu. Piye to yuk? Oke, kita berbicara halal bihalal halal bihalal ini memang erat hubungan dengan kesalahan-kesalahan kita. Nggih mboten? Yo iya Bu. Yo iyalah. Iya toh? Karena apa? Kita itu manusia. Yang mana manusia ini adalah makhluk zoziza. Ya gini guraupnya. Kami itu tekan limo kami. Ini gue cewek ya. Ayo kita temenan nggih Bu nggih. Karena manusia itu penuh dengan salah dan dosa. Mula nek wong Jawa to Mas, ndakoke menungso iki kena cetha menuso. Apa? Menus. Kakean dosa ning ora rum. Yo nek sing sok nglaporke nyembelih sapi 90 barang kuwi dosa apa ora kira-kira? Ya dosa wong kasih bathuke menus-menus niku wonge kok. Maaf Pak Presiden. Ini kita bahaya. Maafkanlah gitu. Lah nggih to, mula menungso ke pancen menus kakean dosa ning ora rum mangsa. Ngono lho Bu. Maka dengan adanya halal bihalal budaya kita Indonesia, berarti wong Jawa niku estu Pak. Wong Jawa niku ngilmu lantik. Kula cok matur ngeten. Urip teng alam donya niku angger Arab digarap, Jawa digawa, insyaallah uripe selamat. Allahumma eling-eling nggih, Arabe digarap, Jawane digawa. Niku hanya wong Jawa sing bisa tafsir ngoten niku. Contoh kita tahu, tatkala bulan suci Ramadan, Rasulullah bersabda, "Mangkoma Ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ya artinya, barang siapa di dalam bulan suci Ramadan beribadah, eling-eling nanggon bulan suci Ramadan ae ibadah awan poso. Bukono kuwi awan poso ora mokal-mokel. Bengi traweh, nggih mboten? Syukur gelem tadarus Al-Qur'an maka ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Lah, ngendikane dawuh Rasulullah yang itu, yang sing nom-genem niki, ini dosa yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ngono lho Bu. Lah wong Jawa rumangsa nek dosane dhewe ora mung karo Allah ning karo sepadha-padha menungso. Mula njuk nganake halal bihalal. Ngoten nggih Bu nggih. Yo mbok menawa ya ora mung menawa dosane dhewe kathah karo Gusti Allah. Malam hari ini khususnya jedak niki beristighfar terlebih dahulu nggih Bu nggih. Yo istighfar diterusake. Astaghfirullah rabbal baroya. Astaghfirullah minas khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni ngamalan sholihan ngamalan makbulan. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan amalan makbulan. Astaghfirullah
Rabbal baraya. Sobi sing semangat lu. Astagfirullah minal khotoya. Hambamu banyak dosa, hambamu banyak kekurangan, ampunilah ya Allah. Ya Allah, hamba sadar setiap hari umur hamba hanya bertambah dengan dosa-dosa. Ya Allah, hamba sadar setiap waktu umur hamba hanya berlindang dengan dosa-dosa. Hamba bersyukur ya Rabb, memohon ampunannya. Hamba bersujud ya Rabb, mohon ridhonya. Setelah beristighfar, Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. paling kopi kok gelas cilik, sedot sepisan gare ampase. Matur nuwun Mas Guyon. Bu, oke, kita sadar bahwa kita adalah manusia yang mana banyak dosa, banyak luput. Gini mboten? Kula dogai istighfar itu. Tenang. Masa lalu kita banyak dengan dosa. Nggih mboten? Wong dosa niku kathah haji rampung jek lunga ya dosa. Mlaku liwat mburi panggung utuk-utuk dosa. Pindah. Mulai jan kopen temen wae. Mbok ya luwih pindah rono ya. Ora dosa wong pindah. Injis. Kayak lak delok saka kono kiai ini kok sing saka kene bagus ya.
Yuk orang marem sing tokono gajal kok piye. Ya tetep jos kok ya. Sengit aku gedhi. Dosa ki kathah nggih Bu nggih. Apalagi masa lalu kita niku ketoke awak dhewe kathah dosa. Nggih toh? Gini iku. Oke, kalau kita melihat malam hari ini ngoten Pak. Semuanya the best of the best. Temenan loh. Iki wong lanang ya kaya-kaya dolan di dosa kuwi lho Mas. Wah, darani pecinan, batian, seragam. Wong lanang kok yang rembug seragam. Lanangan apa? Ora apa-apa. Nah, biasanya sok seragam kan ibu-ibu. Ning temenan bapak-bapak ya seragam yang bayar aja. Nggih teman-teman. Kaya-kaya ora duwe dosa bajingan, batian, sarungan, pengajian, utut. Wah, kaya ning wong lanang nggih kathah dosane nggih Bu nggih. Temenan jenengane ajeng preso. Pokoke dalu niki kula ajeng los temenan. Ning ora dol gemblung. Los tok. Oke, kita fair lah. Mungkin ini dongeng kok nggih Bu nggih. Nuwun sewu lho. Kalau kita mau fair, wong lanang itu jujur banyak dosanya. Yang sering dilakukan oleh kaum laki-laki. Kula bojo jenengan padha Bu. Apa? Wong lanang iki nek kon ngilangi goroh karo sing wadon angel. Niku kata-kata itu. Ngasih ana lagu barang niku kok. Oke tulodo wong seneng citra urip rekoso mula wong cetak lha iya wong lanang rungokno aja cok seneng citra lamun siram citra marang karo mongko urip rekoso mbok ya sing sadar sing nrimo urip aja niku ngono temenan sing paling sederhana niku Bu nek ditakoni sing wadon Mas apa gede duit kok blas jual duit wae kena wis bodo warna-warna malah wingi genah kaya jetak anake halal bihalal do urunan jarep nggo bayar Saiful kiyaine sing gawe gara-gara Saiful iki ya jalan mrene gara-gara Saiful padahal Saiful nek diundang ya ora lah bangsa ngono kuwi ora patek ngarep-arep cah gleleng padake cah tipis wah cah kandel tenan Bu acara upama kok kon ndongeng kon ngaji kok arep-arep kaya ngono ketek sangu ya temenan kok gedebus yakin iki mung sing tenan iki alah gedebus temenan bisa ning kan luwih saru nek sing udah blas ora ya to ya kuwi lah mau lah gedebus temenan ya wis ora duwe duit wae lemone ra duwe duit lho begitu metu tekan pertelon iki dilalah nang pertelon mrikone kok dilahke kepethuk karo Sri Randane selamat ngono ya jame ayam nang mudilan ya astagfirullah kuwi temenan lho ngeri lho iki ning ngene lho Bu wong lanang ki jane lecok nuwun sewu lho njalmeke duit nggo 50 nggo 100 niku jujur lho kuwi jenengane asline duit lanang alah cerewet lho ngono sik aja dadi ngeten Bu wong lanang niku nek sing seneng ngerokok kaya kula ngeten iki niki jujur nek nang kalang kumpul kepethuk kanca niki kok ora nggawa rokok niku jan yakin Bu kaya kethek gebedil tenan ya celila celili tawane kancane yo nek rokok aku kek ora kek ra duwe maksudku wis leren kok apa enak
padahal ora gablek. Kuwi tenan. Kuwi jane mung ngono kuwi. Krana apa wong lanang ki sadar. Ngono lho. Duit sepira-pira niku anggere mlebu nanggon wong wedok, nanggon bojone ku arep metu angel. Lho kadang iso nganggo fotokopi KTP barang e. Surat keterangan tidak mampu tak tembak. Mulane kuwi dieling-eling. Ngono lho. Nek sing lanang ki klitih jan kek ora nyekel kae to yu. Kok jenengan iki duwe cekelan kok kirane ben cukup. Takoni napa to Mas? Sida kumpulan RT po? Ya sida. Padha mangkat. Urung sik ngene kancane. Duwe dhuwit butuh rokok ora. Tawani. Kuning sing iso ngono kuwi wis rusak ngene iki lho. Sedemikian banyaknya perempuan yang hadir belas ngomong. Belas kan. Ayo jujur lah. Wong kadang sing lanang patuk wae langsung dipaido kok. Nah. Lereng. Wong mau udat udut wae. Nah. Mbok yo iman awake ngono lho. Nah. Iku nunggu gawe jajan anake leren ning rokok, lanang kon rokok. Aja. Wis ngono kuwi padahal nuwun sewu lho. Wong kuwi watuk niku urung mesti gara-gara saka rokok. Ora heh tenan. Ora heh santet meteng jaman kulo. Iki mungsuh iki ngono kae. Wah temenan lah, mbah-mbah ya luweh kok meteng Pak. Luweh kok ibu asale meteng ya. Aja leboni khotam bayir. Malah baik nyoh tersanek nyoh. Ngawur wae Mbak Uti. Nyoh beneran. Lara aku tadi ketemu karo wong jetak musim. Temenan gini wae. Kula cok matur ngeten Bu. Ayo awak dhewe niku urip nang alam dunya ya saling menghargai. Nggih mboten? Wong niku watuk dereng mesti krana rokok. Tenan Bu, wedhus ora tau ngrokok ya watuk. Ora seman cerewet. Temenan kok ya. Ya tak dongengi. Pun niki rileks nggih. Niki dongengan sing rileks nggih. Niki cara tekan jam 3 apa-apa to? Oh ya ora apa-apa, kok sampeyan turu kabeh. Ya ini sing dobleh dhewe. Tak dongengi Bu. Biyen niku wonten napa ya? Cara bahasane ya preman iki tengik, cara bajingan tengik. Dicekel karo raja. Telu niku dipenjara kabeh. Ning penjara ringan mung kawan dosa dinten. Ning preman telu niki Bu niki rungokno niki mireng. Niku kesenengane dhewe-dhewe. Ana sing senengane mung medokan. Ana sing senengane mabuk, ngerokok. Lah, gelem di penjara ning sing senengane mabuk ya kudu diwehi minuman. Tenan karo raja niku tenan dibutuhi Bu. Lepoke penjara 40 dina duwe minuman 10 drim. Lah yo genah seneng mabuk kok yo kan 40 dina yo. Aneh sak drime entek 3 dina ya to. Wis 10 drim. Sing seneng wedokan nggih lebokke penjara goleki wedokan niku 10. Ngeten-ngeten iki 10. Wah, galak-galak ngene iki. Walah. Ngeri lho. Wah. Wali sih dadi sepidol. Itu ya ditambahi ora ketambuh wulu kirek. Wulune Pak Kiai tedak ngono. Iya. Galak-galak ngeten iki 10 bajal bayang. Leboke ngesel. Campur iku lanang niku. Lah sing setunggal waringi rokok niku lho 10 bungkus. Singkat cerita 40 dina ditokke sing tukang mabuk keser-keser mati Bu. Ngombe 10 drim. Mati wis. Lho temenan lho. Wah temenan. Lah sing 10 sing siji meneh sing dieli wedokan 10.
ayo keser-keser. Ngasih pedhot barangnya kok. Astagfirullah. Loh, ngene iki. Galak-galak. Wasa dina kudu ping pindho bahkan 20 galak. Lah ngasih keser-keser ku. Oke kowe leren kon ladeni kene leren. Waduh eneng-eneng sekali. Ngurayahan. Ngasih pedhot dede. Monggo nggih kukune nggih dawa-dawa ngene iki. Muke mecet ya. Ngeri ya. Wis mati. Lah sing tukang ngrokok niku metu kok sihat becer. Lah niku pun sewu lho. Ditakon kok kowe sehat? Ora sehat kepriye wong kowe rokok ora noreke. Lucune pol. Wis asrakan. Anyar. Iki muga-muga maksude kula ke ngene lho yu. Sing lanang ya diperhatekake. Ngoten nggih. Men ora dadi wong tukang ngapusi. Cocok mboten? Mula wong lanang akeh dosane Kang. Temenan ora main-main lho. Ngoten? Lah nek wong wedok ana dosane ora diipul. Wah! Kok takon gembrubuk. Nek wong wedok wah iya. Kok wah. Ngeri bahu iki. Nek wong wadon tambah wah. Arep ngaji lho. Jilbab kok keser-keser. Klambine gamis bahu iki. Liu. Gawane tas cilik eleh. Lah niki Mbak Uti presane niki. Niki nek ngadeg ngoten klambine lak kaya ketemu jok prasmanan. Inji, selamatipun apa? Serap penjajah, Inji. Inji. Masa klambine metu tis bae barang. Kaya biksu tong sama gaya. Waduh. Waduh. Kaya biksu tong ye. Sanjay. Mau luru kita cici bang? Ngawur. Sunggoko nggak tencang. Nek bunda, aku nek karo sunggoko gitu. Joko alat kenapa? Surat saturan. Mata ini gue nek jauh guyon kok karo aku kok. Masih bales iki luwih kejam. Ana bisu tong kan apik, mosok sunggoko kethek lho. Nalar mungkin mbok yo mikir ngono lho. Oh, wis ora kagum. Ya nek aku kena tak ngantul aku. Mbak seneng ya. Oh Mas Yai, di nganu wae graut wae. Oke. Niki temenan lho. Oh wadone presane pengajian mriko-mriki nggih mboten. Nggih apik le ngaji mriko-mriki nggih jos. Lah ning kadang ngaji ora rene. Jilbab keser-keser klambine gamis. Lah nek karo sing lanang galake kethek angkrem. Dosa yo. Ayo jujur. Wonten mboten wong wadon sing cok galak karo sing lanang ana ora? Senengane maido karo sing lanang ana ora? Ya pirang-pirang ya presane sing lanang do pucet-pucet ngono kae. Pemene sing seragam bladike kae. Ya pucet kabeh lho kae lho. Sabar kan, sabar. Lho ingon-ingon sabar. Kandhanan men apik. Aja cocok galak-galak gitu nggih. Temenan manuk jalak kuwi cucuke kuning, sing wadon galak, sing lanang kering ngono lho. Wong senengane cok ora imbang. Ya wong kadang-kadang wong wadon nek ngomong nyuwun sewu ya apik ning ki maknane kan jero. Urip seprono semeneng jidak. Mung tambah anak cek. Nah, mulai kok nek ngono kuwi. Aku jane seneng karo sampean dene gara-gara mae karo pake. Ora ngono aku wis dadi bojo tentara. Waduh. Tentara karnaval. Ya Mbah Uti. Aku ki men pacar polisi, ya polisine tidur ya pirang-pirang kae. Tekan ratan gede jenggal.
Ora tanggul sisan wae ngopo dalane? Dalan kok sithik jengkul, sithik jengkul. Iki jane dalan apa tanggul? Nalare ora cetha. Ning nggih biar pelan-pelan kok nggih. Wong kadang saene nek gur tulisi tok pelan-pelan Mas, ngono iki jorang mbuku kok ya sampe ngono kae. Nek perlu malah di nganu wae Mas, ternyata dene blumbang wae apik malahan. Apik ke paculi sisan. Mangkel ke nyong sarep weh lah. Wis. Kacetho. Ya ngono kuwi lho kadang-kadang wong lanang ya ora iso nyuwara apa-apa gajah. Mulane nuwun sewu nek ngendika nggih sing ati tingkah laku pengendikan itu disinkronke. Ndelok suasana ngono lho Bu. Mosok sing lanang nyambut gawe keringet ngasih kena diperes gajah. Lambung ora pedhot-pedhoto. Lah kok sing wadon gawene dandan gluwing kacamata ireng minggat senam gajal. Ora dosa ngono kuwi. Mbok nalar iki do dienggo. Lah ora. Yes. Nah sing lanang kok nyambut gawe sing wadone malah 1 2 3 4 1. Wah musik ora dadi ya. Slamedian. Tua-tua ndadak legingan barang. Mbok ya wis to Mbah. Lho nuwun sewu lho. Senajan legingan nek wis sepuh tetep eplek. Wis ah nyemesake Mbah Uti. Lara wetenge Mbah Uti. Ame cewek ya Mbah Uti. Lah nek enom ngono kan ya to. Disawangi ora ana vitamine ngono lho. Nek tuwa ki mengandung formalin. Ambune balsem, GPU, gaweane senam. Esuk-esuk jualan-jualan lari-lari, padune le arep jajan soto mene enak. Kamu arep badok. Wis mudah-mudahan kita akan bahagia ya Bu. Dangdutan ra apa-apa ya Bu ya. Iyalah wong uripe paling penting syukur lho ya. Oh niki poine urip ki do kae syukure sitikno ngangkluwe mongko arep tentrem keluar gane Allahumma kula ambali Mbah Uti urip kuwi do kehono syukure sitikno ngangkluwe bakal tentrem atine cocok dawuh pangerane pundi la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Sapa sing gelem syukur mongko bakal ditambah nikmate. Allahumma nek awak dhewe ora gelem nyukuri nikmate Allah inna azabi lasadid. Siksane Allah sing bakal diparingke dhateng kita sami. Nah niki saderenge dangdute kula mulai Bu. Pokoke niku dalu niki ora ngaji ndongeng lah. Paling penting Mbah Uti bungah aku seneng aku. Tenan lho semprono-semprene ra iso guyu kok. Kae wong lanang barange saraf stroke ringan barang kae. Wis ora semangenes Kang, urip itu kok sing bahagia. Hidupil slow kayak di pulau, santai kayak di pantai. Ngono urip kok ngenes temen. Niki lho bahayane wong sing ora gelem syukur Bu. Ana hadis kudsine Mbah Uti. Pripun ngendikane Kanjeng Rasulullah niku liwat hadis kudsine Allah dawuh ngeten. Man sapane wong bahasa pondok. Lam yardo kang ora ridho sapa man. Walam yasbir ngala qodoi ing atase kodok qadar ingsun Allah. Ora ridho karo kodok qadari Allah. Walam yasbir lan ora gelem sabar sapa man ngala balai ing atase balak coba ning sin Allah niku ngeri Bu terusane sapa fal yal kamis lunga wae kono ngono lho robban siwaya luruwa pangeran sakliyane ingsun Allah ora tobat kon minggat kon nuru pangeran sakliyane Gusti yo sapa pangeran Diponegoro. Wis ora ketemu kok ya. Mulane napa mawon ketika disyukuri alhamdulillah.
Aku kasih sebuah lagu buat yang ada di Serambi Masjid. Wah, ayangku. Nah, sing kene kan mungsuh kan ini. Sampai aja menjemputku. Bahagia ya. Ngaji sambil dangdutan. Ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Jawab, nek saya mungkin nenek iki kurang paseh ngapunten, niki lembir mohon lebar dados alumni saking pondok, jadi medal pondok pesantren iki. Ning pondok bersalin. Ayo santri, santriwati. Hingga ora ketang bliru-bliru ora apa-apa lah bisa saiki. Iya, wong gunah biasane kena sallallahu Muhammad. Pendangdutan yo kiai ini baletan yo. Yo santri. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu. Alhamdulillah. Ya lumayan lah. Midodari ini kalau sudah apa-apa lah. Elek-elekan kalau gue pecet-pecet. Nah, swarga. Ya terus ke. Iki lah gelem kok mlebu swarga. Menang terokar. Ya lu melu Mas Kiai ikut nalarmu ki lho. Ora melu Mas Kiai, melu sapa? Melu tukang ngorjen kae. Cetha kae brangkang nang neraka jahanam. Kacau. Dan ayo kita tekel mesti rasanya gembira ya iso duet karo Mas Yai mesti rasanya wah kaya setahun ratus itu suci ya dan menjadi setan manjenan ya wis tak toko soto wis sampai 50 wis ora apa-apa lah men bangkrut ya ini kere pisan. Yuk, dan jadi bidadari cintamu, hanya menanti rahmatmu dan ridhomu ya Allah. Semoga pula akan tetap dalam bimbinganmu ya Allah. Wa baligna api langsung lurung ngeruyuh kabeh. Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Wah gue udah romantis lho krungu suara niki ini langsung ser ora kon nahan ser. Muga-muga maksud kula dangdutan ki masyarakat Jedak paringono bahagia. Keluargane tetep tentrem Allahumma. Wis ngono kuwi wong urip kuwi mung sawangsi nawang. Cocok mboten? Aja duwe pikiran. Kula kadang cok ngomong karo kanca-kanca niki, aja duwe pikiran. Nek kedipek wong sing bahagian wong sewu lho sing sugih mlegedu usahane rono rene, uripmu arep happy bahagia dereng mesti nggih Bu nggih. Urung mesti upama uripe wong sewu sing lanang sugih mlegedu usahane rono rene aning nek stres ngono bengi diamuk terus kowe lambene sik jeder-jeder kae esuk ge mongko arep rebananan apa ora ya Badrudin tetep ora bahagia gitu Bu
Mulane kula cok sering ngomong urip kuwi sawangsi. Lah wong sing bahagia ki sing kaya ngopo? Sakwise halal bihalal mampu bersyukur ngono lho. Nek kula niku cok biyen ngendi napa ngrungokake ngendikane para pepunden Mbah Yai riyin. Urip ki penting iso dahar, iso ngunjuk awake sehat wis pirang-pirang rahmate Gusti Allah. Adapun liya-liyane iki kanugrahan. Ngono lho. Aja njuk mikir krana seprene wong tambah anak tok lah. Ya nek kabar ki lho, Bu, kabar nggih. Ning niki kabar entah betul atau tidak atau hoax atau tidak ora ngerti. Wong wadon iki nek legan njuk tesih nom tapi niki legan tur enom. Iku nek kabare nek kepingin bahagia, kepingin happy niku malah nek diwayuh kiai kabare niku lho. Omone remuk-remuk. Remuk-remuk ya bahagia lah. Bahagia acur kuwi. Mulane kula cok matur pun hidup banyaklah bersyukur alhamdulillah. Nggih napa mboten? Ngeten Bu. Atine awak dhewe niku nek nuwun sewu. Wis kulino kanggo gawe syukur niku napa mawon dadi seneng. Tanggane seneng, atine teko melu seneng dilalah niku Bu. Nggih napa mboten? Tanggane bahagia, atine melu bahagia. Ning nek atine jenengan wis ora tau nggo syukur, jenengan wis adoh karo pangerane, tanggane seneng, atine lara. Ora hehehe, Bu. Lho temenan kok. Wong tanggane iki padahal iki sedulure lho. Gawe ngono sewu ngrehab omah niku sing ngarepan ngeten iki to, wong arep boten direhab, dicet-cet. Lha ngomong-ngomong ki ramang do gumun. Kekele dandane omah kekele adol warisane sing wadon ngajal. Mbok yo luweh adol sing wadon yo luweh, garong yo luweh. Cerewetang. Wong nek lara atine lak ngono kuwi. Mula wong niku ora penting iri karo sugahe tangga niku mboten penting, nggih mboten. Aja pisan-pisan ning kadang sok wonten mboten ngoten niku. Allah, drengki karo mulyane sedulur wonten mboten. Wonge ya teka. Nah toh, klambine bathik iki cecok. Ora semang lunga Kang, kon wae. Kok ndak arep lunga barang, kok rumangsa. Niki awake dhewe ngono lho. Mula ayo balu niki dengan adanya halal bihalal sesudahnya memohon ampunan lahir dan batin, guys. Iya dah, kae ke fotone kae. Sing saka Kandang Pangure kae. Mohon maaf, guys. Ora mung ngono-ngono tok. Atine ya ditata. Nggih mboten? Sucikan diri, sucikan hati. Lah nek mung sucikan diri gampang. Wong gresik-resik awak bahasane. Mbok cah loro iki glopotan ngeten nang sawah bukan gresik lho iso. Kopiok nang nggon kalen gitu. Cegurke kualen kopiok sing nemen ringso. Lebare kosoki nganggo alang-alang apa-apane. Resik ditas channel iki. Ya emange pedet-pedet kuwi kaya mangkel kosok ya grek-grek. Wis mikir. Nek mensucikan hati arepipun gacal. Nggih mboten? Mulai semoga-moga setelah kita bulan Syawal sudah juga mau meninggalkan kita. Yuk saniki sing paling pokok nata ati riyin. Ngoten nggih. Temenan Bu. Wis ati ditata, keluargane insyaallah bahagia. Ala fil jasadi mudghah. Sesungguhnya di dalam diri manusia ada gumpalan darah. Tatkala gumpalan darah itu baik, akan menjadi baik. Allahumma. Tapi tatkala gumpalan darah itu rusak, akan menjadi rusak. Fa innahu qalbun, sesungguhnya hati. Allahumma. Mula cetak niki tergantung. Wis apik kaya ngene, wis rukun kaya ngene, derek atine do ditata. Ngoten lho. Men kerukunan iso lestari. Allahumma. Zaman saniki cok ngeri Bu. Padha agamane, beda organisasi, kadang ora rukun. Lah ngeri toh. Kita harus paham Islam adalah agama terbesar mayoritas di negara Indonesia. Dan kita paham pula
organisasi ini ya werna ana NU, ana Muhammadiyah, ana Islam Kejawen, ana jare Dharma Gandul, ana Bu, malah saiki jare anake anyaran iki gandule Dharma bareng. Wis ora sudah genah. Wis ning jujur Bu. Wis pokoke anggar Indonesia iki adanya kita orang NU dan orang Muhammadiyah itu saling sinergi dan saling bersatu, negara akan semakin damai. Allahumma. Wis to, tenan wong iki mung kakang adi kok ya. Nggih mboten? Mula nalika salat subuh ana sing nganggo kunut ya alhamdulillah. Kowe awak dhewe kunut. Kula nggih kunut Bu. Wong ya arep kaya ngapa ya awak dhewe tetep nderek-nderek ngoten niku. Ana sing ora kunut ora apa-apa, ngono lho. Paham mboten? Niku ki sunah. Ngono? Salat subuh nganggo kunut ya apik, ora nganggo kunut ya apik. Sing ora apik sing ora tau subuhan. Ki mbok rungokno ngono lho ya. Sing ngaji klitah-klitih ngrono rene ya apik. Sing jagong ya apik. Sebab nek ora rono kok malah nguyuh nang ngono ora apik. Mangkel aku rasane kerbo kayu iki lega pisan yo. Lah niki temenan. Mula urip nang alam donya ki teko sing rukun nggih Bu nggih. Kerukunan dijaga. Dek Ipul dalem. Lah bisane rukun pripun? Balek atine sing do ditandani. Nggih mboten? Sing ora seneng tahlil, umpama undangan tahlil teko rawuh. Ora semang muni ora apa-apa. A1 bali ora-orane ora nggo berkat. Sing seneng tahlil teruske, nek kubur teruske, ngoten nggih Bu nggih. Atene ditata ora semang kiri ganti karo sugih tangga. Wong nek pancen takdir sugih, suket godhong rewangi, takdir kiri suket godhong. Kula asring lho Bu ngomong niki temu pundi-pundi. Ah tenan Bu, wong nek takdir sugih, mbok mung nganggur. Nah nika sing jejer lampun kok. Niki nek ora salah nika wit kelor niku. Niku sae lho Bu, tanduran sae lho Bu. Bahkan daunnya sebenarnya niku bisa dikonsumsi. Tenan dibening gak leres nggih Bu nggih. Apalagi untuk ibu-ibu yang sedang menyusui. Wah, niku nek gelem dahar beningan nika, wah insyaallah lho asine iso bludak-bludak. Wah. Sing lanang barang melu ngombe. Temenan yuk, menesan jengat. Awakah. Lantenan. Ane karo takdir kere, nandur gandul gitu lomot. Nggih mboten. Nandur lombok ya malah kriting, patek. Disemprot esuk tekan sore patek men ilang malah kesasar rondap. Entek. Nika apik nika tanduran kelor nika. Niku kancane kula niku daerah nggih Muntilan apa pundi daerah Bludung niku. Gini niku nandure ngoten niku Bu. Nah, kelor niku nyuwun ngenjang niku dipencelas mon dicek lagi urip. Nah, temenan ngen kanca kula asli Bu. Pekarangane tandur kelor ngoten niku didol. Masyaallah barang surip niku didol. Bangun rumah, gitu, tumbas mobil, ning ya sak pekarangane li adol pancen. Bae langsung oh alah pancen Kiai Edian. Pancen iki mau dicak. Liyu. Wis arep-arep rono wae ya. Ajunake Kiai Edian karo kula ya. Pancen. Nah maksudnya kula kan ora kena iri karo sugih tangga ya to Bu. Ngono mula atine didandani kok Bu kok. Gaweke lagu saka Jawa Barat iki lagu sing tak senengi niki. Niki kan sing viral ya Gubernur Jawa Barat iki. Sing jos niku sinten Bu? Kok do ngerti to KDM lho. Asem jangkrik tenan kok. Ora karu-karuan. Yo, gawe lagu Jawa Baratan, digawe lagu nek Jawa Tengah kan dangdut, Jawa Barat apa Mas? Jaipong. Tombo ati akan
keplok sing takon sapa. Mbok nang kene kan bagiane keplok bareng. Urusan kawit kapan ana bagian keplok kuwi. Wong kon do nyanyi malah mungkin jawab limang warnane ngono. Ya Bu ya. Malah sing kono mikir deleke nang lambe ngisor. Rada kenang tengu ya. Diminyaki ku bali diminyaki. Nek ora nganggo jelantah. Tom. Nek ora nganggo cukil. Tombo ati akang limang warnane. Limang warnane. Kaya jawaban tenan ya gini suaranya. Maca Quran hangenan sak maknane. Sama nane. Ping pindhone Mbah Uti. Salat wilaganane. Allahu Akbar. Salat apa Mbah Uti? Nek dalu takajud. Salat takajud. Etan tenan. Ing dalune wong kang saleh kumpulan. Allahumma sholli wa sallim sayyidina Muhammadin adada Bidawapi tombo ati akang limang warnane. Maca Quran angenan sak maknane. Ping pindhone salat wae lakonono. Ping dalune wong kang saleh Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adada ayo Mbak Papate dikar wengi ingkang suwe liman watangira luwe ana salah suci abdi besok lakoni insyaallah pokok abdi Allahumma sholli wa sallim sayyidina Muhammadin adada ma fi salana penah gamblang nggih Bu nggih. Nek ati niku pancen tambane ra ono liya mung kono niku. Salah swijine niku maca Quran, gajal, kala-kala. Nggih mboten? Tenan wong dhewe niku wong Islam. Kitabe suci Al-Qur'an
Quran. Please, monggo. Sedina sewengi niku ada 24 jam lho, bayangke lho. Mosok mung tek gawe dolanan HP. Mbok yo bar maghrib tekan isya, HP-ne pateni off. Ngoten lho. Karo gue gawe ngriset men HP niku awet. Tenan Bu, kula niku gadah HP niki murah riyen, awet jaman riyen tekan sepiro nanti ganti kula. Ning ngene ku setiap maghrib kadang tekan isya kula pateni. Kadang nek mboten pengajian bablas dalu gitu kula percaya. Ngoten, soalé nek ana bojo men aman ngoten maksudnya. Ya nek ora pateni ra aman lho. Ribet wae kok ya toh. Niki ning awet tenan Bu, alhamdulillah awet, ngoten lho. Maghrib isya niku gawe peraturan, monggo baca. Daleme jenengan kiambak-kiambak, keluargane kiambak-kiambak didamel peraturan. HP waktu maghrib sampai isya off. Gawe napa? Yo kala-kala njajal Quran iki dicekso, diwaca. Ajar-ajar nggih mboten? Sak ayat, rong ayat, telung ayat, sak mampune. Nenjang terus ke meleh, tekan pundi ditekuk nenjang terus ke meleh. Ngono lho. Aqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Mbok Quran iki diwaca. Sapa sing gelem maca Quran, mongko besok dina kiamat sing ora karu-karuan iwe, Quran akan hadir untuk menjadi penolong. Menjadi apa Bu? Penolong Mbak. Tiru-tiru kaya putune wae. Penolong. Nggih mboten? Dan Quran itu dapat menjadikan apa? Nurun fil qalbi, cahaya dalam hati. Nurun fil qabri, cahaya dalam kubur. Wis werna-werna lho. Ngoten lho. Kala-kala kula niku jan payah dipul. Apa meneh to, Mbak? Kula niku ya seneng ajeng deres Quran. Neng kempun blawur. Ya wis bar maghrib isya kok ngata-ngatai maca surat Ikhlas tanpa Fatihah. Nggih mboten? Wis ngoten niku sami mawon kalih wau istighfar kok diwaca. Leres. Niku lho. Lah ning kadang mboten kok. Alah krungu. Aku dunake nduwer ngono. Nek ora Mbah Uti tak tantang gelut lho. Jane wong Mbah Uti. Tetep Mbah Rokai. Ngono lho. Iki lasange gemes ya iki. Lho tenan lho Mbah Uti. Ngono. Aling wong boten gajah. Kon maca Quran ngendikane wis kuwur. Kon maca selawat ora bareng-bareng ra semangat. Bareng kon jaring nglakoni dosa, kon maca istighfar. Istighfar. Ya ora patek seneng. Nek maca tanggane kok le khusyuk. Istiqomah jamaah min fadlillah al-Fatihah. Dan niki kresane iki. Ibu cetak niki nuwun sewu lho. Tak lirak-lirik ket laun iki. Nuwun sewu nggih. Bibire kan tipis-tipis. A1 kan wong wedok niku anggere muni lambene tipis cerewete setiap hari. Niki si aku niku. Tenan lho niku. Nek sing lambene kandel pancen mboten. Nek sing lambene kandel, ngaten iki lho Bu. Bibire niku kandel. Yuk pipine rada templuk-templuk. Awake gemoy. Iki sing mboten cerewet. Ning dua blek. Iya blek. Boleren gendeng tangga. Ya niki nuwun sewu cara jujur-jujuran. Sing cok gendeng tangga kuwi sing seneng gendeng kira-kira wong lanang wong wedok. Ora ana bangser kok ya. Ana bangser tak nyeret wong loro iki. Angket mau ki mungsuh terus ki. Lanang. Dijagati wong lanang kok seneng glendeng ki ra ono. Longko wong lanang kok lamis iku longko. Lah. Ngeten Mbak Uti. Wong lanang niku to nek ngumpul niku Mbak Uti.
Niku paling mau ngerokok karo ngopi. Karo ndongeng kerjaan niku A1. Ngoten. Nggih pancen jujur Mbak Uti, nek rada suwi ngoten niku njuk. Kenapa ora kok gendeng ndongengke rondo pancenan. Ning kan demi kebaikan itu Mbak Uti. Dadi ndongengke wah jetake saiki ana rondo nom mesake lho. Ayu tur anake yo ben cilik. Ayo apa? Ha yo. Ning apik tenan pengen rondo kuwi. Nah, kok iso to? Ayo kuwi dadi rondo ki ditinggal sisa, ditinggal mati, ceritane karo sing lanang ngoten lho. Ngoten lho ndongeng ngoten niku. Nek gelem ngopeni jane apik karo niat ngopeni bocah ya yatim. Ning genah kaduse yo teko. Tur kaduse kan ngincer. Jenenge wong ngincer nggih mesti menggagalkan to. Are ana apa to? Nika lho Pak Kadus ndongeng rondo. Allah ora do genah kok ndongeng. Kayak sing lanang yo mati pancenan. Lah nggih to Pak Kadus. Ning kowe ngerti ora? Lah napa to? Sing lanang ki mati ling ngenes. Akhire Kadus kono dopeni nek arep melu ngenes ya. Ngono. Wah ora wani Pak Kadus. Mulane ramang melu-melu, asal kok pandangane aku. Pandangane. Semoga-moga niki bengi nggih kala-kala gajah salat tahajud, Mbak Uti. Nggih mboten? Takum barang niku kum. Wa minal lail fatahajjat bihi nafilatan lak ngasa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Di tengah malam ada sholat tahajud. Ayo kita bangun sholat tahajud untuk menjadi sebuah ibadah tambahan dan agar kalian semua diangkat derajatnya dening Gusti. Dipul apa Mbah Uti? Kula niku ya kepengin ajeng tahajud. Ning kula mboten saged dongane tahajud. Napa-napa. Berbisik langsunglah kepada Allah dengan bahasa kita masing-masing. Allah ngertos Bu. Lah nek Gusti ora ngerti bahasane awak dhewe ya ribet. Ngene mboten? Aja meneh kok wong Jawa, wong Cina, wong Jepang, wong Londo, bahasa semut kuwi ngertos kok. Ngene mboten? Ndonga, mboten. Dadi ngeten, jenengan sing ayem. Mekah, Madinah niku kathah teng mriku tempat-tempat ingkang mustajabah. Muga-muga niki saged rawuh mriku kabeh. Mbuh umroh, mbuh bulan-bulan ya yu. Mbuh ngimpi, mbuh ngopo, pokoke sarana lah. Aturake sarana, tenang wae. Sik bareng kula ya ora apa-apa. Oke? Nek sing kurang duwite insyaallah tak tambahi. Ya ora ketang 50 maksude. Ngono kan ya ini royal. Lojong diangkrut. Jadi kere. Ya, ning temenan teng mriku tempat ingkang mustajabah kathah. Ngeten paham nggih? Jadi Mekah Madinah itu tempat-tempat mustajabah kathah. Iki kan jeneng masuk haji to. Ning Indonesia Allah memberi keseimbangan. Tenang mawon. Napa? Waktu yang mustajabah. Bener lho. Belum ngasih ono nih kok nyanyiane demi mas demi apa itu demi rasa masya Allah komen gitu Bu. Waktu yang mustajabah contohnya setiap bakdo sholat itu dungane ya mustajabah. Dalu jam 1 buku subuh ya mustajabah. Ngoten lho. Bar subuh mustajabah. Jumatan lah wong lanang-lanang timut-timut Pak. Nalika khutbah nika rampung yo ajeng khutbah melih kan mendel nika tengah-tengah. Nika wektu mustajabah. Damel dungane iku. Ngoten. Ning yo senajan anggon wektu mustajabah nek donga niku nggih sing setara. Ampun ngawur nek mboten setara nggih kesembadane nggih angel. Wong durun jedak kok ndonga ya Allah. Malam hari ini hamba bertahajud ya Allah. Hamba ingin sekali punya helikopter ya Allah. Kowe ora waras. Wis garis miring gemblung ngono mawon.
Lanjut upama nduk kan garap gawe ngorake gendenge tangga kok. Mbok nalare niku gitu. Hamba ingin sekali punya sepur ya Allah. Kira ngene meneh. Ya ora bodo, ora beda nun sewu nggih nun sewu tapi Mbah Uti nggih. Swangking gandrunge Mbah Uti upamane kok bengi ndonga ya Allah. Kula nek keling anak saya itu kok deg-degan ya Allah ya. Kaya kok kula cinta ya. Ya Allah. Ya Allah. Ayo ngeri. Muga-muga kene saya itu kersa mayuh kula ya Allah. Kaya nek tuwa ya mendopeni lurahe. Ora ya kaduse. Nah, iki donga niki kudu disetarakan. Lanjut donga sing paling istimewa napa to Mbah Uti? Jane mono ya sapu jagat niku istimewa. Iki mboten. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sing nomor 3 napa? Wong saleh kumpul. Megelang niku wah. Pepunden-pepunden dhewe niku kathah. Sing pun seneng-seneng ziarah diterusake. Yuk sing dereng seneng ya ampun len damel hukum secara ngawur. Oh. Dadi ngeten, wong damel hukum niku kudu ngerti isine atine wong. Nek aja ngukumi lho maksudnya. Niku kudu ngerti isine ati. Aja saka kadoan kan. Ora seneng ziarah nek sedulur sing seneng ziarah kae. Gak ontak-antuk nang kuburan kae. Gak njaluk karo kijing. Ngawur sampean kan. Kaya kula ziarah niku kula ora arep njaluk karo kijing, ora arep njaluk karo ahli kubur mboten. Dongake nggih mboten. Ngoten niku nek njaluk ya tetep karo Gusti Allah. Mboten. Kula asring seneng angger tak urut nek kula soal tak urut lare-lare contoh niku. Saka ngadi wangsa. Nah, wis bengi ngoten niku njlingker loro wis ketara. Wis ora apa-apa, dadah. Sampai ora didosa. Ayo lunga. Loro meneh lunga tak rampungi meneh. Maksudnya pengajiane ngono lho. Pokoke kula tak criteni kok kula nek ngaji tak jabat delok-delok. Ngasih lunga 5 berarti 10. Nah ini kan menan gini ada. Kalau saya tak urut Nabi Wongso, Nabi Muhammad, Soan, Gunung Pring, gini ada. Dalhar, Allah Yarham, Medun, Mbah Mat, gini ada. Pesantren, 12 Garjo, cus. Datang lho Bu, ya ini rombongan. Bareng Garjo munggah bablas, wes. Ampun kebablasan, tekan kopeng. Nek kono ora ono sarene, nek pesarian. Jadi dewe-dewe iki lho. Nek kono pesarian kata ana 200, 300, 150. Ya nek sing 400 wis kanu banyune anget. Sesuk oleh sarapan. Apa? Wong kene iki peneliti kok ya. Sing marani sapa? Juru kunci kok ya. 400 sesuk oleh panganan. Sego goreng ora enak mangkat. Asem tenan padane tirik wae. Mangan sego goreng mangkat. Wis. Aja bablas. Ngono lho. Tanjung Medun ser. Niku Allah Yarham Mbah Mangli. Cocok? Mbah Mangli bablas Medun Sunan Geseng munggah les. Cus. Biasane kula subuh dumugi nggih Mbah Sirot Payah. Wah. Atine Kang ternyuh. Sulangku khairum minan naum. Sepuh-sepuh rupiu. Santri sepuh itu mutiar lagi. Sing sepuh itu jamaah, sing nomor loro hati rupiu. Sulangku khairum minan naum. Ayo lek mangkat. Ini nek jetak ini untuk masuk apik Mas. Ono kene udan subuh ngoten sallallahu alaihi wasallam dua mal butuh. Wah, loro.
Wis rampung subuhan tengah jam nih kalau sing kiwon riko iki lak wonten bubur pagi. Mam bubur alah 10.000 komplit yuk. 10.000 warung. Makan bubur lanjut mung rada ramyang-ramyang munggah tertidar ngono apa salaman karo kanca-kancane. Oke. Ketemu bolo-bolo. Bapak lemune bapakne teko. Aslo. Nek aku bapakne kan ya kepiye. Kanca arep dadi apa? Masa arep dadi selir tak. Nek dimungsuhi. Akil bangsa. Pun begitu mudhun rampung unduh wangsul guru. Ngoten Pak. Niki arasan niku atike seneng tentrem. Ya, syukur bagi dingin Mbah. Allah ya tambah amit kajoran. Megelang niku mbok durut sewengi kadang ora rampung. Wong kula kadang mantingan barang asik cok ora kambah. Mula ningin dalu kula teng mantingan suwan Mbah mantingane wis suwiran suwan. Iki bahasane. Nek ibu jutaan niki termasuk semangat kok nggih. Ibu-ibu aja ngumpul. Ajeng ndak pundi? Sowan kiai. Waduh, mantap wis muga-muga pikantuk barokahe. Kiai pundi to, Bu? Kiai Langgeng. Wis ora cetha meneh. Tuwa-tuwa. Nah ngono ki apik, Mbah Udi, apik ngono ki apik. Kiai Langgeng. Ya ora numpak becak kae lah air. Karo camuk-camuk ngoten. Yuk putune kon moto. Kiai Langgeng, guys. Please, guys. Au. Ora cocok. Wis muga-muga atine iso ditata Ibu nggih. Durung ki Srai Jail Metakil dilangi. Yuk ku kasih sebuah lagu untuk apa menghilangkan Srai Grengki dan Jail Metakil. Sungguh takkan ku biarkan jikalau hatiku ojo ngantek dadi nengi wae lho akan menyimpan rasa dendam dan iri buang iri terpisah buang karena hambamu sadar hidup di dunia ini hanya menunggu takdirmu ya ilahi. Yuk malam hari ini dengan tema halal bihalal ampunilah dosa-dosa hambamu amin dan pula
panjang anak sori-sori akame. Sungguh tak kubiarkan dikala hatiku ini akan menyimpan rasa dendam dan iri, karena apapun sadar hidup di dunia ini hanya menunggu rahmatmu ya ilahi. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, Ya Habibullah, merindu umatmu, mengharap syafaatmu. Ya Rasulullah, Ya Habibullah, Ya Rasulullah, Ya umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu. Bapak Ibu rahimahullah, sadar bahwa sesungguhnya aku tak ingin kita berpisah, tapi tak mungkin kita di sini terus. Ya Rab, domo apa? Jika ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Jika ada umur panjang, kita bisa berjumpa kembali. Semoga tahun depan dapat berjumpa kembali dengan keadaan yang bahagia. Justru kok urunan meneh. Jolali do usul, kiai kai wae. Kai wae. Di ruang kepenak, mau yo bagus. Jika sebenarnya hati pikiran aku Mbak Huti ingin memeluk gunung, tapi apa daya tangan tak sampai. Ini badan semoga bersambung lah. Kapan-kapan wis toto-toto nyeket-nyeket rampung. Iki sing terakhir donga langsung apa wonten sing bagian donga piyambak nggih, panitia wau nggih. Terus pundi Mbak Uti? Wah, iki pakem ora sing panitia iki. Halo. Monggo wae ora patek mireng langsung. Estu tanggung jawab Mbak Uti. Yen gur masalah langsung kan gampil. Maksudnya kan dongane njuk hitungane ajeng lemburan apa. Mbak ini kan mosok kabeh wong borongan. Ya sudah apa-apa. Demi pepunden kula Mbah Uti Mbah Akum, kula tak ndereke dawuh Mbah Uti Mbah Akum. Kok ndonga kok? Yuk. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafi'ni amalan Solihan. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin Allahumma ya sholli wa sallim. Allah, ya Minal awalin wal akhirin wa sahabat ajma'in. Alhamdulillah alamin ya syekh ya Ya Rabbana lakal hamdu ya Rabb kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbana dhalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna Rabbana la yahulu bana Allahu hadirin Allahu syahidin. Allahumma dhalilna bil syukur wa ya Allah. amin. Hamba memohon, hamba meminta agar semoga masyarakat ya Allah linangku masyarakat wonten ing bukit. Ya Rabb, kalau juga tempat jenengan sedaya berkatut paring tambah rezeki kang manfaat. Jembar rezekinipun, panjang yuswanipun,
kanthi katuto ada panjenengan ya Allah, ibadah terpanjenengan ya Allah. Allahumma barik lana fi umrina ya dzal akhirah wa afina dzal akhirah ya Allah. Allahumma sya'abna hal karamat suruh amwalina wa darajubna Allahumma tamma nikmatika wa barakatuh sallallahu alaihi wasallam adada ma khalaqta wa badakta wa ma'id muslimin rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzaban nar alamin al-fatih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Mekaten semanten wonten lepatipun saking kula pribadi wonten resepsi Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.